perbedaan Indonesia sama Hong Kong ya bolo tak tudono ya. Nek neng Hong Kong iki kuwi ya ning kamar mandi ning WC umum kuwi lho. Kuwi ngantri, harus ngantri. Misal ada orang banyak ya harus ngantri. Ya kudu ngantri, peraturannya mah ngantri. Nek enek sing nyerobot, kuwi diseneni sing ngarep. Dadi tukaran iso. Masane wong kene iki disiplin banget. Jajal nek Indonesia. Sing mburi nyerobot, sing ngarep ora iso ngomong misalnya, sing ngarep wonge meneng ya. Ya wis kalah. Sing mburi galak. Nek nang luar negeri ra iso ngono. Ora iso, biarpun sing mburi galak peraturannya ngantri ya ngantri, tetep ngantri. Kayak meneh ya. Neng WC kuwi ya, dimanapun kuwi ya ora usah bayar bolo, gratis neng luar negeri ki. Neng Indonesia ya jal. Neng Indonesia misal dikonokno koyo nang luar negeri gratis mau penak asline ya. Rakyate ki lho penak tenan. Digratiskan lho penak. Tapi ya gumunku ki ya enek sing ra trimo. Aku ngomong gratis-gratis ki nek misal digratiskan piye ya? Lah mesakne lho, misal kita dalam perjalanan kayak punya duit ya, duit limit misal ya. Perjalanan jauh kayak mundak kutungu ya gak 2000 ping to bolo. Kuwi sing sugih dhuwit, sing duwe dhuwit ora krasa. Sing gak duwe dhuwit kuwi lho maksudku kuwi. Nek misal ditiadakan ora usah bayar ngono piye ya, heran aku. Heranku lho enek sing nesu lho iki komen ngono nesu. Maksudnya ngene. Ngomong ngene. Lah wong dhek 2000, 3000 kok untuk medhit to, Mbak ngono iki. Duwe silitmu kuning jare. Kayak terus piye ngono dibilani wong kok maksudnya ora usah bayar kan penak, dhek ya penak ya. Lah kok iso ngomong nesu-nesu ngono iki maksud iki piye?